saudara-saudara semua ya Allah. Mudahkan provisi hamba-Mu ya Allah, ya Allah. Wafirli waniyati bi astaghfi min kulli do'in wa nuru daliluni qalbi inda jahali wa hairati kaulat cilik padhan ngerasa sandang pangan dikurangi kaum wanita diperkosa kaum pria padha disiksa akeh wong kerja paksa ngorbanake sanabate lan tangga saka wong Jawa kang ngantong kandha sebabe kan marang padha kalamun qadimula yumaku sama'u danasa angkauli wa firli wa niyati bihi astaghfi minku lidai wa nuruhu dalilul liqalbi inda jali wa hairati kaulat cilik sumakatut goni punika agemane saben wengi lan saben dina bareng saben dina saben sakake panggede padha mikir wetenge dhewe padha rajan sakarepe dhewe kalamun qadimulayu malu sama tanasa angkauli pafirli waniyati bihi astaghfi minku lidai wa nuruhu alilul liqalbi inda jali wa hairati padha sambat padha weda padha ngeneng tanpa nyawa sabaran paran padha nangis lan duwe padha kakak sawang dinandur kapas penjajan negara raja kaya kirang mogi dibekali antene londo kalamun qadimula yumalu sama danasa angkauli wa firli wa niyati bihi astaghfi minku lidai wa nuruhu dalilun liqalbi inda jali wa hairati Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad akhir kalam wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.